sayang. Alami ra apa. Ayo bos, joget. Dadi lewong atiku nalikane sepisan katamu wong ayu kantilanku udo ati rinten siang dalu iki disuwun langsung bablasne kadung tresno. Oke. Ciri khas orang ngincer. Orang ini ngincer romo ngene yo. Ciri khas kuwi nganu ngeling zaman semono ngarit to, Nduk. Oh, waktu ngarit ngono kuwi, Mas. Aku jajal nih sampean ngene. Aku tak jajal. Sabdo pandita ratu. Mong sliramu dadya ing sisiku. Adung tresno Mas bablasane. Moke Gusti lelane tresnaku bakal kenowo mati. Coke
Indonesia itu Polo Soke Madu Geswa Mater Sembango Pade Gepeng Monggo Ayo Pade Gepeng. Ayo Pade. Ayo tak wet-wet ayo Mas Gepeng Mas Ateng Pade Gepeng Monggo goyang bro Mas Ateng Ya aku sampai kemeringet ngene iki lho Mas. Lapi. Kok kamu yang toh Mas? Kudune iki aku. Ngetro mok ya. Lanjutannya apa? Lah manut. Ayo lah Pade Gepeng kok nyanyi iki lho aku ngenteni lho Pade. Ayo. Ora gelem ket mau kok. Gelem-gelem kei. Wani angas. Kei seluntup e. Iya Pade. Ora iso aku. Iso. Langsung set ngono ya Pade ya. Ayo Pade. Yen besengut pindha patut nyoto Ya Allah Mas Ati. Pak Siswaka nyuwun kucing. Oke. Sik kucingnya mau nih mau.
Sing di Mau lewat ini? Oh lagu tuh. lagu Mas. Tekno Mas. Kemeringet aku. Tenan aku. Tentang tenosan kayak sanyuan. Saya kecil. Astagfirullah. Bacaan nih sarwa asri. Jeroba iku Bablas iku ceng Mas. Anjar berdiri, ragil besar. Yo. Lagune spesial kangge Pak Siswanto. Kake lancar kone Aja awemu ngatan sangece Sintoko jebol singkote jebol sikute lagune wabil khusus kangge Pak Suswanto.
Oh, sik aku tak HE sik. Heeh. Pak Gi, lah ini oh Pak Kemis. Pak Dardi, ayo absen sik. Aja prek lo ya. Pring kuning dadi saksi ana ngendat desa Borosari Yayo Yo iya yo. apa sliramu ora ngerti yen pring kuning gawe marem ning ati ayo gini Pak Kemis. Lo. madu es yo apa sliramu ra pirsa jroning ati aku ana tresna apa sliramu ra krasa kangen kok tanpa upama Risikan yuk. Bablasnya telingsingan Mas MC. telingsingan bablasan. Ayo Pak. Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali udan terus sing jalari nganti aku ngenes jroning ati HE dulu sayang. Ayo Pak Wardoyo yang punya kedaung. Disuwek, guys. kok dilem Yo. Mas, Studio 1 sedia solasi ndak? Tenang. Ini anu lem upo. heeh Tak lem iki sego. apa Rabi Iki mergo lah iki. Lah. Ayo Pak. oh iya pring kuning dadi saksi ana ngendan desa Borosari apa sliramu ora ngerti Mikir tabrak. hei agawe marem ning ati yo Telingsingan so. Sangu. diparani ngoyo-ngoyo ajarene wong wis mangkat lunga ati enteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis tengok kono Kita kepiti lho.
bablas ke apa meneh? Ini spesial kanggo Mbak Isti yang di Bekasi. Isti Pak Bolocoket. Dewarso. Dalam Bablas ke apa meneh sisan nek ning kono? sembarang ini gelem. Ayo wes. Bareng sampun pepanggihan nyatane Bablas ke belenjane Mas. Loh atine nganti wegah pepisahan. Yo belenjane. Dur padha tresnane bakal lali nanging sira citra janji ning nyatane gawe lara ati. Jatahe ngono kuwi lho Mas Udin. Iki jatahe HE sinten? Pak. Iki jatahe sinten Mas HE mboten Mas? Rei. Oh berarti wakili Pak Gi po? Pak Gi, yo aja bahas kuwi engko bahas. Pak Gi, jare sing wakil sampean Pak Gi. HE ora. Ya ampun. Campur sarine wong DKW lho. Nimas ora kelingan nate janji ora bakal lali nanging sira citra janji
Hanes sekalian. HN piye iki? Piye iki Pak Ki? Oh, kamu ke Mas Wardoyo, aku ke Pak Ki. Ya Allah matur sembah nuwun Pak Ki. Iki labasken apa malih? Apa nih? Apa Pak Wardoyo apa Mas? Jadi si penting untuk HE. Apa? gitu. Dangdut, dangdut. Jadi Putri. Dek, Dangdut. Dek, jadi Putri si penting untuk HE. Dangdut ya. Si penting kan untuk HE jadi. Lorone karo tutik sing digawa kabeh. Ya ampun, maaf ya sayang. Oh, seperti Jantenan iki jan mending. Mbak Tuti lo. oh yo lali aku. Lali wonge ra nonton, wonge gek nonton sebelah ya. Ayo entek nonton.